Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu wal isrun tai makalah kang kaping pinten 24 ya. Iku an Muhammad bin Ahmad saking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qouli ta'ala wa sayyidu wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifatnya Nabi Yahya niku wa sayyidan lan khalid dadi sayyid. Sayyid iku tuan niku sing ngalahno sing ora duduk. Sifatnya Nabi Yahya niku wasayyidan lan dadi sayyid. Sayyid itu maknane tuan niku maknane iku atasan. Atasan maknane boten apa? Tunduk. Eling-eling wasayyidan maknane tuan boten tunduk. Wa hasuran lan hasur iku ora dhewe grejet ambek wong wedok. Layar gopu tegese ora seneng sapa Nabi Yahya bin Nisa ing dalem wong wedok. Lali adzin ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes bar liman isyad, berarti balik krana ngalang-alangi syahwate. Beliau bisa mengekang syahwatnya faktor hal itu. Wa nabiyan lan Nabi Yahya yo dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh-saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Ahmad. Jadi latihan ngalim tafsir sangka lafadz mufradat, terus ada beberapa ahli tafsir saking ulama riyin itu nafsiri Quran lewat napa mufradat napa mufradat itu kalimat per kalimat, jadi boten ngenteni per susunan kata tapi per napa kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad dakaro nyebut sapa Allah taala nyebut Sayyidana Yahya ing sayyid kita, tuan kita, supane Yahya disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa Khalil Yahya iku abduhu hakikate muk kawulane Allah. Kok iso Allah iku sing pangeran kok nyebut Yahya napa sayyid, padahal hakikate Yahya namung abduhu kawulane. Lha niku mergo ngeten. Li annahu krana sak temene Nabi Yahya iku kana iku menang ana sapa Yahya ghaliban ku menang. Cara iki kuno maknane mongal, maknane menang ala arbaati asya'i ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang ala hawa nafsu. Ora kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruhe hawa nafsu. Nanti go BPKB ngalor ngidul iku mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Ada men delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Kira berita artis yang kok digobeng iku berarti kowe iku uripmu diburuhno napa? Jadi itu gak sayyid belas, no? Jadi darani sayyid itu tuan itu gak terkalah. Kan jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kue jadi tuan di diri kamu sendiri. Karena Nabi nanti dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Jawab Nabi lucu. Ya aku ya digoda setan, tapi tak taklono. Jadi wis Islam ning arepku. Jadi wis Islam wis nyerah, napa? Nyerah. Lah setane kula bareng ngukuru, setane lemu yakin bagus. Dituruti terus dadi napa? Lemu, nak lemu tambah kuat, tambah kalah. Iki jeneng kabduh tapi terusno dhewe. Alal hawa. Dadi sing darani sayyid saya niki kula cerita nyerana, jenengan kudu syukur ngaji kula kudu syukur. Dadi di antara teori tafsir itu maknane mufradat, nama maknane mufradat itu kata per kata. Jadi wong Allah iku pangeran, kok darani Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya sayyid mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Ya paling panggilannya ya abdad dirham. Wa ya abdal mar'ah, oh. Lane Nabi nanti buka teng sahabat Ta'isa abdud dinar wa Ta'isa abdud dirham. Celaka banget wong kok kawulane du. Pemane kawulane nglamun tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit, muga aku sing sugih gerwong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas. Tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liya biwakum ayukum ahsan
Wong tahu ditugoni Nabi Muhammad ape-ape wong donya di masalah, cuma tahu tugoni wong-wong iku ya tetep ono masalah aneh-aneh wae. Pemene penggemar, kalau presiden pilihan saya pasti Indonesia gak masalah, ora tau ngaji yakin ora tau ngaji. Tahu ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah mau terima ditugoni balamu iku. Masalah iku wis pakete wae. Dunia, wes akhirnya sampai saya Indonesia, sampai Mustafa tahu, jajal, oh sumpah. Misalnya jaluk swarga yang lama, jaluk yang paling pura-pura Kanjeng Nabi, mana mungkin pangeran ikhlas, Nabi ini disaingi Mustafa, pura ikhlas, oh, pura ikhlas. Jaluk swarga ndek ini ragelem, Imam Musola jaluk swarga ndek, angel, apa? Nyimpen wong iku kok neraka ora gelem padahal pantes. Yo padahal pantes. Tapi yo tetep lane ngaji ya wong ben ngaji. Kulo nu termasuk kagum ya kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini gitu baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Salah lagi baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kados kitabnya teniki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi, kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir. Tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok. Karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh dikatakan saya itu tuan. Tuan maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kowe iku tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anake ceblok iki WA, nang budake WA. Terus saya wae kada terusno. Wes antumus sayyidun utawa iku antum apa? Sadat utawa budak? Budak ya, enggak apa-apa. Budaya apa-apa budaya apa? Nafsu. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal. Alal hawa ngalahno hawa nafsu wa ala iblis iso ngalahno apa? Iblis. Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan iku kalahno Kang. Dadi ora oleh ngekeki harapan lebih wae. Presiden iki ora oleh. Wis tetep lumayan nek presiden wong apik lumayan. Nek tuntas masalah ya akhirat iku. Dunya ya ora iso selesai. Ono dipimpin nabi ono munafik ono wong kafir. Lha mergo dunya iku sigone napa? Gone napa? Masalah biasa wae ono masalah. Selesaino nek iso nek ora wis ben kok repot apa? Kok repot. Bar ora urusan. Alal hawa ya dipimpin pantes-pantese. Kulo ini pantes-pantese mulang. Terus dadak oke pinter ya angen. Biasa wae. Lumayan sangko ora roh dadi roh. Sangko rondo tapi ora usah ambisi nemen-nemen. Mari kecewa, mari roh. Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu ala iblis lan ngalahno iblis wa alal lisani lan ngalahno lisan wa alal ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Malah nek kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nate ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya napa? Hawa. Kok ndak gimana juga? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu. Itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Orang kok mungkin wis tak jamin 100% itu. Nah. Wong aku ora apik Mustafa. Ora gampang lho jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini iso ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Kula kadang ngrasa takabur wong kok mulang Mustafa, jangan-jangan saya suul adab. Lha kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin.
Jadi enggak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau di sahabat itu sampai nyuwun sewu pernah ada satu dialog sahabat yang nyuwun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat yang papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah, fawwah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Saya ada akan mengangkat rokobah itu ya, wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadman nafsu itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk hawa nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyuwun sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nek wis syirik itu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangerane ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Wangel. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksi alumni kon milih pilpres yo kangelan. Mergo wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone iki. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai ana dan itu sah. Ara'aita manitakula ilaharu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi ara'aita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilaharu hawa. Artinya gini loh, selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah waktu, itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji begolek duit, abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khofi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang belotok. Lho kula nganti sakniki sering njuk sepuro bojo kula bukan karena saya inon kubut, karena tadi justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi, nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya karena tadi ini bukan urusan sok bijak pun. Kula biasa aja sepuro anak kula Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji ndak itu. Karena ini hadmun nafsi ya, Pak. Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi dia biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, wong sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama dua. Dari Kang Mustafa, yang ngundang Mustafa, ngundang jenggot, ana sing ngundang kamu jeneng dhisik iku Budiono to. Sugianto sapa. Dia jenenge artis dhisik kau. Nama dulu milenial terus Gapes ya. Nah, ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Madinah, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng Madinah. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'il muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafarata wa zakatahu wa tuhuru. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar.
Kita enggak ngelukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis Abdul Nafsi. Di sini buat Abdul Ghadab apa? Abdul. Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi ya sudah. Ngakui kebaikan lawan, saling puji nggak apa. Jika pilpres ini nggak seru. Baru ujung-ujung di presiden nanya, wah itu baldatun thayyibatun luar biasa. Ora wis kok fitnah gak jelas. Saiki ini melok. Ini parah. Lho kula mbek jenengan takoni apik sampai kula sowan teng mriki lho sampean. Sampeyan arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat ini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi lugu ning dhuwur sing sirahe Mustafa pas sak sikil kuwi sowan. Tapi kula paling gak dieling-elingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Bukti napa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Ngiling-ngilingan aku cek sopan. Lugu ge sederajat. Lho soal takdir aku sing mulang itu takdir. Sajane iso wae dijajal aku sing ngaji gak apa-apa. Nek wani. Nara wani tak somasi. Iblis mulang iki. Lah keliru kabeh pasane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya awak. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinya sampai sahabat ya orang yang biasa mulia. Jadi Nabi kemangan kalau budak, bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga, darani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan itu rapati priayi, kayak khas wong awam. Jadi berdahar itu dijine dikelemuti, terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkul bahasa Arab sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai isen to ora? Ayo coba. Sini saya juban-juban ayo coba. Kowe juban diundang bupati terus mangan kok klamuti drijimu. Isen enggak? Ayo coba. Oh, isen kan. Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isen Kak Mustafa isen ki RT padahal. Kok darani kedungsangan kok ora tau. Itu pakan perhitungan. Malah bawa warak barang, nak diundang bupati mangan swisi. Wah, bahaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya nggak boleh, sahabat memaksa bawa ya nggak boleh. Nabi masyhur ngendikan shahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat shahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang pantes sing gowo. Belanja sendiri Nabi di pasar. Ya saya ini coba nih isen belanja nih pasar. Kadang belanja orang-orang juga gratisan. Itu suka akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu mesti saya ke pasar. Gak anak-anak terus. Selain niat hiburan, jadi orang awam itu enak. Kalau celok ketok itu biasa tempat. Biasa bisu-bisuan konco-konco itu biasa santai. Giling-gilingan anak kita awam. Wah. Saya ke Joni aku takut kalau bawa minum takut area. Dan itu unik. Uniknya tadi, Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang, tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh Nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar iki. Ya sekarang mana siap baca ayat itu? Kamu ini nanti santri tapi belajar dewi. Allah itu pernah nyifati Nabi-Nya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang Rasul kecuali mangan ya kaya umumnya wong, wayam syuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Jadi Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah enggak ada yang saya pakai mangan sarapan. Buatan enten ya Rasul, idzan asumu saya tak poso. Ya santai aja dia. Kowe ta nyanyi. Gak regani wong lanang. Lah kok mbok dirego. Ora ono Nabi kelakuan kowe niku ora. Mulane kira dadi nabi, dadi kiai ora.
Jadi Nabi itu luar biasa. Terus Nabi itu ya rileks. Misalnya wis niat poso sunat ya syaratnya poso sunat. Wis niat poso subuh jam 8 Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. So, Idan uftir, ya sudah aku rasi dobo. Ya rileks orang kok sok religius, istiqomah dalail, ini orang nabi. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Oh, suka kriminal ini. Diajari milih sing untungno. Aku wis ora kelakuan Abdul Nafsi wa Abdul Hawa kan kabeh iki. Iki sing Abdul tenan piro? Piro sing Abdul tenan. Piro? Ono ngaco. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdi. Kowe ra iso muni ngene. Lah aku ora abdullah, ra abdullah. Dari sapa kowe? Abdul tenan ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul wes saiki ngene, kena pas main WA gue eling salat apa pas salat eling WA. Saya iki ngono jawabannya. Ayo jawab. Ayo jawab sitok. Misalnya ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat. Jadi pas nglebono ATM ono Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling? Jawab aja, jawab. Ya saking takwa pangeran nglebono ATM wis mlebu. Ya, orang mbok nek opini Allahu Akbar langsung ndredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam swarga iki. Apa? Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tetep antri. Iku berarti Abdul ATM tak Abdullah. Ayo coba, sing jenggoten ayo, khusuk lah ayo. Nak sing ra khusuk karuan, sing kowe. Apa kowe misalnya ATM mbok lebokno sonadan iku tetep mbok terusno apa mlayu. Zaman sahabat ora ono. Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul faida mujali sholati yaumil jum'ati fasau ila dzikril wadarul fa. Darul fa maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal itu satu-satunya aset ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel tak jane paham ya? Rata-rata mbok cancel mbok tokno mbok terus kira-kira. Kabeh sak sing ngaji aku ngono kabeh kelakuane. Oh, tak ulang pirang tahun panjang. Ada perkembangan. Ya tetap jupuk, piye-piye kok tadiul mal loh. Tapi aja terus kok. Ben wiling-wilingan orang lakoni araita manitakhuda ilaha. Lane Nabi nate dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah, makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Orang kok terus kayak protes, ya mungkin gue sak goblok-goblok ke wong mengerakno duit ATM. Kita ngaji ra khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan dunia. Lah kelakuanan cek ngono to. Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina, tapi anggere piyambake mun salat utawi terus aku nangis. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud jenengan cek sombong.
Saya dengan Hasan itu anak saya, kadang kalau gelo beberapa kadang yo pengen ngentek bareng karo sujud. Gus dicek angku kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sajane bolak-balik pengen ngeneng sampean, tak kena eling sama amal grip udah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Mau sujud piye yo ora roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, taro rukaan sujud. Wong pangerane ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran ngapresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ana. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora usah aktif-aktif banget. Karo dene ki dilurani lha opo komunikasikno mbek jurkam-jurkam. Dia milih presiden sapa mbok cocoki kowe wani tanggung jawab ngarepe pengoran wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran sebenarnya takokane takok pangeran. Lima ada tahtaru hada, walam tahtar hada. Terus dia jawab begini. Di anahu kada mbahmu pangeran akan bodoh ni. Sekali-kali yang pangeran tuh, senangnya kok ada berita nih, anut pangeran hukumnya pangeran. Tak baleni malih. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun ke ulama-ulama. Kowe nek ben alim tafsir tenan, kowe aja mung sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya tuan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak tuan tapi budak. Jadi kayak kudunya pemeran Susana yang film budak setan. Nyatane ku yo kalah mbek napa? Setan. Kulo sering ndelok film budak setan. Kowe wiling-wilingan, nek kelakuane kowe cara ketok yo ngene iki. Sofyan As-Sauri dadi wali ruang samu terus sering wiridan mboten biasa dene. Sofyan As-Sauri senengane ngaji kados kula, senengane ngaji. Dene dadi wali ku gara-gara nak zuhur kan misalnya jam 12. Dene setengah 12 nang kono. Misalnya asar jam 3 ya dene jam 3 kurang 5 menit nang kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoi. Ya dene mepet ae pas ana dene wong alim. Wong alim wis fasis ngono kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti tak jamin. Ditakoi, kenapa Anda begitu? Aku iku isin mbek pangeran. La aku nukal abdis koyo budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, kuwi budak sing buyute elek. Misale aku dadi cadaleme Mbah Mun, wis ngerti nak jam 8 misale yayu yo gekno kopi misale. Terus rono tetep ae ngenteni diceluk, ha gekno kopi lagi. Nah ora ya ora. Iku celek ta capek. Gak jawab. Celek. Wes ngerti nak yang ngono pangeran manggil hayya ala sholat, tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya jare Sofyan As-Sauri itu aku kok mau dadi budak saya. Moro wae kok ngenteni. Diceluk. Ora budak sing apik setempe ngono, paham. Iku iso dadi wali. Kira tau kok mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong ora wali kok ora mikir ngono. Esok ya mulai yo. Wani. Tapi tak jamin tetep ra wali, mergo gak inisiatif dhewe. Dadi kok iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ya ora abot dadi wali ya. Wali kawin. Kan kebaikannya itu tidak dengan idenya apa? Tidak dari idenya sendiri. Tapi lumayan lah, mantas sababi komen bawa minum. Senare sewali sing mbok koyo mati gaya-gayanan lah, lumayan. Jadi Sofyan As-Sauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya ada orang salim Sofyan As-Sauri. Sampai semua ulama sepakatnya madzhab itu ada 5. Menambahkan Sofyan As-Sauri masyhur di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga menggaris apa hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sama ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sofyan apa? As-Sauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sofyan As-Sauri. Masyhur Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sofyan As-Sauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue-kue itu murid guru apa? Muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah, gue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam apa? Jadi dokumen nemen niatmu iku mergo yakin lalinan. Karena dhisik ora murid ku salim, dadi ngerekam iku dienggo duwe napa? Imam Syafi'i kan di murid papat. Gue udah di Imam Syafi'i nang karo Syafi'i. Ya jenenge Muzani sing kau jadil lan tak kau.
Muzani, Robi, ya, terus Muzani, Robi, Buaiti. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hambal, tapi ini boten terhitung karena akhirnya Ahmad bin Hambal itu mustaqil punya mazhab apa? Disebut mazhab nopo Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi. Jika kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan yo aneh. Wong alim yo ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikan itu la ba'sabi la arabi ba'sa mbah aku ora ora. Ya ora apa-apa. Muridnya terdebat, maksudnya ora apa-apa itu piye? Cara kowe nak ngomong kan gak debat kan gak paham, dadi ra debat. Jadi ra paham ya barokah mari ora debat. Jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki. Jadi kayak misalnya jadi Imam Muzani tak takoki. Imam Syafi'i ngendikan ngene, ini kisah nyata. Sing darani najis kuwi. Misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ono apem tak jajan kena uyah, itu najis berapa? Mutan najis, itu yakin? Yakin? Nah itu definisi apa hukumnya pangeran? Lah itu terus muridnya itu bingung, apa sih muni? Definisi bang, kita uri, buatan hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener loh, orang bener gue itu sing hukumnya pangeran, kurang definisi, pangeran gue definisi no. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham, nah gue kan gak paham. Mereka orang alim, jadi orang alim itu raiso darah para paham ya. Maksudnya ngeten, rungokno, awas, engko bari iki insyaallah lumayan. Ya rungokno ya Mas. Misalnya kowe duwe kertas, kena uyah Mustafa, Mas Mustafa khusuk lah, najis gak? Najis. Oh mutanajis, mutanajis artinya iso disuceni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih ya, berarti kira rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak, iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semua definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gojlok. Ora ngono, dong kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Kaget murid. Kok saged? Manungsa kok Mustofa lho. Kok apa aja? Mani kan? Mani ku liwati dalane uyah to. Ayo coba. Lewat. Berarti mani ku najis ta suci? Ya terus mulai. Lah nek pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutanajis ra iso to wong maek campur. Berarti Mustafa itu kombinasi mani dan baul. Uyah. Oh, nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci ben najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya kaya mani, kaya ndok pitik. Misale Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nabe salat, ya ora wajib ijek. Padahal wis jelas mesti ndoke pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Ora tau ngaji fikih kok. Jadi kula niku iso ngaji ngeten iki baru kae sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang salam taufik. Kula khatam takrib wis lali jumlah. Niki kula jek ucapan salam taufik. Rencana kula pasanan kula maca salam Safina. Pokoke kula ngaji fikih terus nganti. Mergo bahaya kan nek ora ngaji fikih bahaya. Kemudian pengajian kok tambah bahaya mau wong teko pengajian swarga. Delok wajah kiai. Wah, ya misalnya wajah kiai ora suci, ora halal, ora haram. Sampai piye? Bro, itu tetap roh halal apa? Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ana definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe apa ngasalno piye dari Imam Syafi'i? Muridnya yo barang sebale lho jan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misale ilmune 9, muridnya ilmune 7. Ora kaya kowe aku ne ora dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memperkenalkan diri di madzhab
Dhewe mergo kacek sak jengkal. Apa? Kalau sampean kan gak iso ngadeg ke madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tak maca tafsir Bedawi. Jajal lah nak wani. Nara kowe diguyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah, marem ya jane. Tak wani ya. Wani sing ngaji loro iku mbok bayari lah, gak gelem bayari ra gelem. Ngono. Imam Syafi'i saking alim, ono sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon. Kalau hafal takbir niku, karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon, lakana fi makhrajihi ma yunajjizu. Muridnya yo pinter, ono sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjizu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Liwat dalane apa? Ya suwi lho, Bos. Misalnya zakar pirang senti? Umumnya pirang senti, Bos. Kayak biasa ngukuri, Bro. Lho gak iki wis inna muhala stasi minal haq, barang hak ora usah pira-pira umum. Woi, berarti liwate ya suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena Uya Mustafa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho. Mani liwat makhrajul baul pirang detik. Iku pirang detik lho kan gak ngukur lho. Jadi gayane sok khusuk. Piro sih ben akeh mentolo, piro. Piro sih, pirang senti. Lah iku kan uyah ku cair, lewat dalane uyah, apa mani iku kan cair. Lewat dalan kira-kira. Dalan uyah ono sisa-sisa uyah. Sebab suci ini kan pucuke tok. Kira-kira najis to? Najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah ya terus dibantah murid, laukanal maniyu tahiran lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjis. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya tetap melewati barang. Wah, Imam Syafi'i ngamuk, bantah muridnya ngamuk deh. Ya tapi ya seneng, orang muridnya alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama model di sini ngamuk terus, seneng gitu terus. Tapi ngamuk sih menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng orang muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina watokna perkara paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudroh ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa damil labanan khalisan sa'iqal lisyari. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ayo dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya liwat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya liwat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben pancen pangeran kuwasa ki ora usah kecangkeman. Murid nggih ngono. Artinya kan nyata coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep tarik, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi kok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kowe kok ora muni ngono? Iku kok ana kuwasa. Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia ku kok negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya sing ngene iku. Mimbeni farsiu wadah. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Muga syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucuki dihormati ya ora mesti donya iku kabeh ora. Kadang ke kancanan wong fasik syukur muga kowe luwih saleh dibanding. Bareng ke kancanan wali dicucuki wong akeh untuk salam template kowe malah hasud. Donya ora mesti kabeh. Mereka butuh pengelolaan pikiran, mulai seperti yang aku kolibal kulub sabit kolbi ala dini. Kalau dikonco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya aku malah dosa, aku kiai latihan yang ngulik gua. Maksudnya piye Gus? Lah rumah samu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu.
Nak ayu nafsu dadi dekne mermen karo wong ayu tok karo ngelek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora. Dosa dadi kowe ra delok wong ayu dosane syahwat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo ki nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gede. Ini tanglet kulo, Gus jenengan biasa kancanan Gus-gus gede. Kulo kan ya akrab ya Gus-gus gede. Meskipun mbek rakyat-rakyat ngene ya tambah akrab. Padha akrabe lah kulo niku. Tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe tak kok apa yo ngandani tak. Nak tak kok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku cangkeman. Nah yo ngandani tak kandani. Ndekne anggere suwan aku yo mek candalem. Candalem wis wireng gludu wis tukang gawano tase kadang yo nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Dia ini gue, pokoknya belum cilik terus benati pulau halus. Halus apa? Kayak kancanan orang cilik mereka kena bokongkoni. Nak kancanan bus gede kan rawani ngongkon. Jangan-jangan kue oportunis. Astagfirullah, wes keliwat. Jadi kita ini tetap dedu. So, misalnya aku kancanan Mustafa terus, jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nak aku kancanan Gus Zofur, Gus Kamil kena tak kongkon. Nah, nak ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Soalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh era kena dikongkon. Akhirnya milih kancanan Mustafa kena dikongkon. Uang orang sangono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane nglolati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir mah. Aku ora tau nyeleksi wong. Buan kok. Nek dikirimno pangeran kenal jenenge kenal ora ya wis terus. Makom kula wis ngoten pun muradan wala takut. Jadi ki penting jenenge ngaji, mergo dunya iku ora mesti. Kadang ke kancanan yang saya menteri ku wong top atau pejabat, dadekne kowe hasil. Kancanan wong sing lumpuh, dadekne kowe kepengin ngamal. Jadi ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apa endi? Apa kancanan wong lumpuh? Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma entuk. Jadi mental toma, apa mental ngamal apa ini? Ngamal. Tapi nak kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati sesuai hasud. Hasud itu ya, lek sana takdir wae. Aja buka bersama ya melo. Kan mangan warak mulai. Tapi harus satu toma. Ngomar mulai kok ngene tok. Ya iku yo toma. Nak kesimpulan, lho buka bersama tok. Nganti takut-takutan iki liyane. Lah kok ngene tok, lah pinter. Kelakuan kok dong ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene. Akeh to. Padahal sing muni kowe lho. Saya juga di sepura pangeran. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i pangeran ora sambung warai. Karena tadi ngelola hati ku gak kan. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gak ada cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat ya Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah. Tentu yang tamu banyak, sing aturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud. Kok enak dia terkenal wali, nyalami template akeh yang memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Hamid. Karena memang beliau masih misanan sama bapak saya. Misanan cerita sama bapak saya. Saya aja menangi tapi saya ada paham. Menangi tapi saya ada paham. Jadi sama bapak saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau. Mungkin karena beliau muka syafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali gue enak. Duit akeh, jadi Muhammad cuma ada 3 ton. Duit akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Toman itu. Jadi ini dibully ngono, ngomong hasud, dan ini tenang ya. Terus kan gue banyu sak gelas penuh. Moga melampah-lampah bekulo, tapi syaratnya gelas ini jangan kotor oleh kocak. Jadi numpak Mercy gue gelas bentuk oleh kocak. Jadi hati banget, tidak mumpung pengalunan. Bareng-bareng apa? Penak numpak Mercy kok. Boten penak mergi cukup. Terjadi Pak Hamid, podo, aku pang parak pangeran niku yo jaga parakku pangeran ora jaga duwe. Masamu penak tapi.
Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhur billah, sibuk dengan kayak aku ini kan jari wong akeh kan di pengaruh akeh, jari ini. Tapi aku ora krasa. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas yakin. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane. Wis ngono tok. Tapi kon eling ra ini Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya Allah. Cuma bareng kamu elinge ternyata game Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah game makhluk iya lah game Mustofa bareng terus eling neh. Paham maksud? Nah ini penting saya utarakan, jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i, jadi hukumnya pangeran itu raiso digeneralkan secara masif. Wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Baqir. Masih cucunya Kanjeng Nabi berapa itu Ja'far Shadiq bin Muhammad Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu ke-6. Masyhur jenis ini Sayyid sinten Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival bedo jago bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq itu awal akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kan, jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwalus sahabah, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Abu Hanifah jawab 5 ada kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus, hati misalnya. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau juga orang alim fikih. Ataro an-nadzab zina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al-qatlu a'dhamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 datakunu syahadah fi zina arba'atan wa fil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatul mukmin itu tinggi qatul mukmin, saksi qatul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngeber, ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mane ora mateni gede tenan dosane. Pemene mateni Imam Mustofa, oh tambah gede. Pemene sing jenggoter sing khusuk tambah gede. Pokoke sesuai wae. Makome ya makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus. Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi tidak jangan. Nah ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i sehingga meskipun kita punya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tentu saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya?
Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh, misalnya Pak Budi Pak Mustafa dagangan telur ayam, apa wakbar buji. Pak mangan izin berkobarnya kalau apa? Ndok tuh lewat dubur. Paham? Lu repot kabeh no. Nah, tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang dimungkin contohnya itu. Bakorut biasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu giling beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada selek, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sekarang kuno-kuno giling tebu, giling gabah nggak apa? Sapi utawi apa lah konto dimuter, no? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyohe sapi yo nguyoh yo ngising ambek umbrang-umbrang jam kan yo nguyoh ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki lho aja iki kok disuci. Imam Burkini iku ulama tok ngamuk dene. Ah takok nek rata aku murid. Takok nek rata aku. Iku mboten takok. Orang kalau ulama-ulama sing bergiling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora dicuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amal. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing utilu daili, yang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa? Maxi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia maxinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah sing lanang kan disunatkan cingkrang. Tapi di Indonesia contoh cingkrang sudah dialiran. Jadi kiai-kiai itu rapati wani nyontok apa? Cingkrang. Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekasnya teletong, bekasnya najis, ono misalnya kalau pencarian nak diri kadang kan ya nyiprat yang putih. Singkat cerita Maimunah tanya ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu gail saya ini, gailun itu apa? Serampatan paling apa? Misor itu jenis apa? Gailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab jenis apa? Gailun. Jawabnya kajian Nabi enteng. Yutoh yuruhu mabadah. Ya sanggep aja kok suci. Jadi yang berbar kena najis, kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas, begitulah amalun. Akhirnya sudah nggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti kena najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarung kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara ini. Lah jajal ae masjid iki sing ora aping liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis, ngaso cingkrang lah. Muga wong cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan berdua. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggah iku tok sarung tok apa nganti tok klambi nisor. Kira-kira. Kira perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak mlaku cepat iku kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sarung tok. Tok klambi. Lah kira-kira ratan iku suci murni apa ana mutanajis ya jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablek itu bener, senajan to ora kok ilmu ngono. Lah ini alhamdulillah dablek ana bener. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sithik-sithik apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh yutoh diruhu mabada, apa? Yutoh diruhu mabada. Nah setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya, karena tadi mutahhir itu ada dua. Hanya kalau jarak tak latih ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang kerso ngendikan. Jadi ulama kabeh itu melok tasawuf ambek thariqah. Pokoknya sing ngaji swarga. Pokoknya senengane ngono-ngono iku. Itu jenenge ulama tarhib sing nyeneng-nyeneng tok.
Kalau melok partai sing tarhib, sing seru-seru tok. Tapi buat tenang, melok fikih kan, melok partai fikih. Karuan hati se mayoritillah bi khairan faqihu fiddin. Wong nak dikersana Allah apik mesti ngerti kok. Jelas kok hati se mayoritillah bi khairan faqihu. Terus mana tenang. Ini contoh kias. Mutahhir, sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'dalah, yutahhiruhu ma ba'dah. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya, dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasannya apa nek hadis-hadis? Mansu jika. Jadi kena nak wudu, ora entuk lemah, ora entuk turah. Iku disolder ya ora ngono. Ora ngono contone ora ngono. Iku yo haram doror dan bahaya. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Ojo maksudnya ngawur terus gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong biduan ta wong narukan wong diwela. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tekone to ora? Jawab wis. Enggak kan? Wong gono ayo jawab ayo. Ayo sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresiki? Disangke ya. Pengacara. Ya rapat itu dipengen. Tapi dia ngaji ya rodok wedi. Tapi ya rodok ngono. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu gini Pak, kalau bangun masjid itu sampai kalau di MUIN itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan enggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tekong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin apa? Taskhin dibakar dengan api, sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan mak, turab, api. Tapi ojo wudu loh ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Mana orang kangelan tayamum, kangelan banyu terus. Wudune kok. Ojo orang ngono maksudnya. Ini pentingnya madhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api, pembakaran api. Itu dengan Abu Hanifah otomatis jadi apa? Suci. Ini pentingnya madzhabul arba'a. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai batu bata ya tenang lah. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune iku nara ditakdir wong saleh ra iso ya. Lah wong roh ilmune kok wis caraku kak sampean aku boto tenang kok. Tenang. Wis roh ngaji iki. Wis berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mohon kula terusno. Ya, muga-muga dadi abdul oke. Aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan, apa meneh abdul ghadab. Sampai berbayat apa araita manit takhudha ilahahu hawa. Sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan enggak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al-khamisa wal isyrun iku analiyan karamahu wajah. Ya. La yazalu dinu wa dunya qaimaini ma damat arba'atu asyhur.
La jalu raging sebisir apa adine agama wa dunya lan dunya kok imani berdiri karo. Maksudnya normal karo ini kira ini terus menang karo. Madamat selagi neje ana apa arba'atu asya apa pira-pira perkara. Pama mengotimai mas dariyah durfiyatun kan jadi dorob. Madamat tamun tam mana bagian. Tetamu rasa khobar. Siji madamal afniya ala yabkhuluna bima khuwilu. Selagi neje ana sapa alatnya pira-pira suke la yabkhuluna ora medhit sapa afniya bima khuwilu. Lan barang kang den paringi sapa afniya. Donya iki jek apik selagi nang suke ora medhit. Elayam nauna tegese ora nolak sapa agniya min ita'i saidi sange ngekeki wong sing njaluk mimma atau muwa sange barang sing dene dikai pangeran. Wala yam nauna lan ora moh sapa agniya al wajiba ing barang wajib alih ing atase agniya. Iki belum zakat. Wa madama lan selagi ne ana sapa ulama iku yak maluna amil. Selagi ne ulama yang nglakoni sing dikerteni na amri wa nahi. Ulama e waras. Dadi sing sugih ora medhit, ulama e waras. Cek nglakoni ilmune waras. Terus wa madama lan selagi neje sapa juala pira-pira sing bodho la istabiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu sangi barang sing ora roh. Gelem ngaji. Dadi wis bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Gak lah ora partai politik kok. Ora tebar pesona nebari sapa. Kalau iki bener lumayan. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniun lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sange belajar perkara lan ya alamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Terus siji wae sing sugih ra medhit, ulamae gelem mulang, sing bodho gelem ngaji wis telu ana kabeh wis lengkap. Wa madama lagi sing perkara sing ketik sing keempat iki kabeh. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layak diuna ora adol sapa fuqara akhirat taum akhirate fuqara di dunia. Wong kusuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Pegaweane merbot masjid, mulang ikra qiraati. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngekek? Ngekek ini jenenge ora fuqara sing layak diuna akhiratahum di dunia. Akeh sing lakone ngono. Ya berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu jual akeh sing ra lulus. Kusuke ngono bareng milih berdasar amplop iki kok do pinter do ngerti kemungkinan loro penelitian to nglakoni kemungkinan iku loro nek ora nglakoni yo penelitian muga-muga penelitian tapi kata ora ya dadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun ya selagi wong fikir-fikir itu fuqara itu kadang maknane wong fikir ora di duwe, kadang maknane wong tasawuf. Jadi tengah adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang apa? Tasawuf. Jadi bahasa tasawuf itu fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugelah nek ape dadi wali iku dilatih fikir. Napa? Nah kowe kan fikir asli dadi wali cepet mergo ora salah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Pasti mulai mbahmu. Fikire wong Indonesia rata-rata kan mulai bae begitu. Zaman londo wis fikir, dia anak fikir. Wong sing sugih akhire fikir. Lah dhisik bae sawah sak hektar. Anake 5 dadi per 5 kan? Anake 5 dia anak 5-an bagi selawe. Taqabbal wa minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagi dicek soal fuqara biro-biro fikir wilayah diuna. Iku ora ngedol sapa fuqara. Akhiratahum ing akhirate fuqara di dunia sebab dunyane fuqara. Maksudnya mau dimintuk dunya akhirate dit. Lha masjid ku gon khusuk go eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo untuk duit bangun masjid. Lah misale masjid apik terus wong laring pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab dina akhir. Timbang masjid apik sing dilingi ra Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing nah, ayo malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum tanda tangan oleh siapa meneling iku Al-Fatihah. Ya ora usah ngono, masjid biasa wae. Rasa mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa. Tapi ora usah njaluk. Nek dikai ditampa. Wae adate ulama riyen ngoten nek dikai ditampa ora usah napa. Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalah. Akan mau cerita ada ulama. Jadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama. Ya wis aku ya wis. Jadi kula nu kalah terus sampean. Bantah yo. Murid itu
beling ini. Biasa Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wong ngalim dadi enak bantah-bantahan iku enak seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid ono sing takok, "Lau kana al-maniyyu fi nafsihi tahiran, la kana fi majrahu ma yunajjisu." Seru dadi apa? Padha alime. Imam Syafi'i ora apa-apa, iku nunjukno kudrohe pangeran, mergo pangeran dawuh ngene fasi wa dalil labanan kholisan saigol di syarifin. Dadi kowe enak debat ora kok iso kowe ini. Kalau bolak-balik nggak dari panitia masjid terus api-api, timbang mbok dol go pilihan-pilihan ngene iki mari fitnah. Lah nek ngono piye Gus? Zaman akhir ra ngono piye? Lah kirene jare tak kok dijawab balik lho bocah kok. Ana ora tak takon, ini malah mangkelno aku aneh-aneh. Wis piye tapi dibantu yo serabakat ulama no. Ora bakat ulama piye yo di dunia akhirat ora dong bener. Roe penampilan wae syukur. Nek cara ulama ro masjid kok ana wong sujud nangis iku sebar. Nek cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sing kok apa nek kaca kristal. Nek ulama ro ngono nangis ngono termasuk alamat kiamat, nek masjid dibangun nek cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono jur awani padahal hadis esuk. Ya alamat kiamat apa ya? Enggak jawab kan? Ayo dirawan ngomong kan? Padahal do krungu gak hadis iki, sing ngaji iki krungu to. Jawab krungu to. Tapi bebo. Ora krungu sing kok ten bebo. Pomone sing ora. Tapi sebuah zaman akhir ben. Kowe kula ngerti, mulane kula mboten ate pengurus tambah. Masjid yang wapi-wapi yang daerah kulon pengurusnya udah ngaji kulon. Tapi yang bab itu rana dulu. Ya dia jujur, pokoknya kalau ibu, wong alim tak anut jenengan, kecuali fatwa bab itu. Aku yang mendingin, aku ngerti tak berapa kalah, orang kata ulama. Isproye pengadil zaman Ibu Taimiyah mengkangelan ngadil. Zaman sekarang kitab sinten subhanallah. Hujjatu halal alamin ini memang bingung ngadil. Padahal kitab itu termasuk kitab Hindu. Sa'alimnya Sayyid Zainal sing aran disebut Surat Sayyid Ali bin Muhammad mawon termasuk mengagumi kitab itu. Itu beliau ngendikan ngene. Wong bangun masjid ku apik, senajan to dadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sampai ngono tok, tetep alamat kiamat. Ya ulama dhisik ngendikan ya tetep alamat kiamat, tapi ya tetep apik. Kowe rido nek masjid apik gereja, kowe rido nek apik masjid apik gor. Dadi masjid apik lapangan tenis, terus apik lapangan tenis kowe rido. Ya ora rido. Tetap kita senang masjid tuwe. Tapi ya ben tetep alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama iki, wale dhisik wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik, sedurunge Sayyid Ali wis do nyerah. Pemene era kula tambah nyerah. Lan kula nu ya ngomong ngono wae tapi ora kepen dindes ngomong ngono. Tapi kadang orang santri itu sing tersiksa. Kula kok tersiksa kuwi pengurus takmir masyarakat kepingin ngeter-ngeter kok eling ngaji dhewe kan aneh-aneh rasa eling ngaji kuwi. Ning bab iku wis kaya gak apa-apa kan. Aku ya serana nak potong amrah. Terus dijerok-jerok nangis pokoke kita ngomong ngono ae. Wa madamalan lagi nek cek sopal fuqara boro-boro fakir wilayah diuna ora adil sapa fuqara akhirat tahu bidun ya madamus lagi nek ora ono sapa wong akeh fuqara iku layak tuku ora ninggal sapa fuqara adina ing agama di ahli dunia mukmin untuk dunia. Jadi tagake agama mek dunia papat. Wong sugih lumo, ulama mulang, wong bodho belajar, wong-wong sing melarat ora adol.